Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kawruh lampah ilmu hakikat, ingkang tansah berbagi pangerten lampah ilmu hakikat, dan tansah berbagi laku ngaurip sejati utawi sejatine ngaurip. Sugeng pepanggihan malih ing siang menika, inggih menika mancik bahasan edisi 012 ingkang milihaken tema laku ngaurip sejati, inggih menika laku jati diri sejatine urip, sejatine ngaurip. Mugia bahasan ing siang menika ing edisi 12 menika inggih tansah saged netesaken manfaat miguna lan mahan menani dumateng gesang kita sekeluarga kangge njejegaken lampah nindakaken laku jati diri ngaurip sejati. Inggih menika jati dirinipun sejatinipun ngaurip. Mugia bahasan kita awal hingga akhir mangke tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Kuwaos, supados bahasan kita awal hingga akhir saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga napaki ngaurip ing alam donya menika kanthi slamet, kanthi Islam inggih menika artosipun slamet. Pramila para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun sakbadhenipun miwiti bahasan ing edisi-edisi ingkang sampun karampung, kita tansah ngresapaken umul Quran, umul kitab inggih menika suratul Fatihah secarengan supados kelawan fadilahipun umul kitab, umul Quran inggih suratul Fatihah kala wau saged nguncaraken kanugrahan ingkang langkung agung dumateng bahasan kita ing edisi 012 kala wau kanthi netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluargi. Monggo kita ngresapaken umul Quran sesarengan kanthi nata niat njembaraken penggalih lan madangaken nyerniaken rasa jati kita sesarengan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Matur nuwun sanget separa sutresna sampun kersa ngrasapaken umul Quran, fadilatul suratul Fatihah sesarengan kala wau. Mugia kelawan fadilipun umul Quran suratul Fatihah kita tansah jinangkungan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Kuwaos inggih menika Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita kagungan daya kuncara kagem bahas ing edisi 12 ingkang badhe kelaksana kala wau kanthi slamet, kanthi jembare penggalih, kanthi jernihipun niat supados tetep saged netesaken
manfaat lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Monggo kita miwiti bahasan ing edisi 019 menika kanthi nata niat jembaraken penggalih lan madangaken rasa jati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridha matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahid. Amma ba'du, para sutresna ingkang minulya, pokok bahasan ingkang badhe kita bahas kita wedhar ing edisi 019 menika inggih menika laku jati diri ngawurip sejati, inggih menika jati diri sejatinipun ngawurip. Para sutresna ingkang minulya, sinebut laku jati diri ngawurip sejati inggih menika jati diri sejatine ngawurip menika inggih wonten ingkang nyebut laku hidayat datil bika sirinipun kitab qadim inggih menika kitab tulis tanpa papan kasunyatan. Kados ingkang diwura-wura Gustur menika Al-Qur'an qadim wahyu minulya tanpa tinulis isa diwaca. Lah menika ingkang sering dipun setel menawi badhe adzan 5 wekdal menika ura-ura dipun Gus Dur menika. Lah menika ingkang sebagian kita bahas ing edisi 019 menika. Pramila monggo kita siapaken niat ingkang sae nata jembaripun manah lan beningaken rasa jati supados menika saged atosaken manfaat gunani dhateng gesang kita keluarga kanthi slamet. Para sutresna, laku jati diri ngawurip sejati utawi jati diri sejatine ngawurip menika sinebut laku hidayat jati bika siri kunci sirine kitab qadim inggih menika kitab tulis tanpa papan kasunyatan. Nah, kitab ingkang tanpa tulis menika ateges inggih menika kuncara wahyunipun Gusti ingkang leres-leresipun. Lah kitab ingkang boten katulis menika sampun boten bahas syariat malih. Biasane inggih menika kangge pedoman laku jerawan katindakaken hakikat. Pramila para alim, para ulama, para mursyid tarekat-tarekat ingkang sampun lepas saking budi menika tansah ngajaraken ilmu ingkang hakikat kados mekaten inggih menika ilmu ingkang tanpa tulis nanging saged dipun waca sawanci-wanci. Lah syaratipun kita saged mbikak menika kitab qadimipun Hidayatul Jati kala wau. Lah tata caranipun dos pundi? Lah monggo kita petani setunggal demi setunggal. Ananging rahasia hidayah jati inggihipun rahasia kitab qadim inggih menika rahasianipun firman utawa wahyu utawa kitab tulis tanpa papan kasunyatan menika dununge inggih menika wonten sukma sejatinipun manungsa inggih menika dunungipun kuwasinipun Gusti Allah ingkang wonten saklebetipun diri pribadipun manungsa-manungsa piyambak. Lah enten ajaran lintu biasanya wonten ingkang nyebut aku dalam diri, aku ingkang wonten ing jero utawa sukma sejati menika kedah kita bisa kenal lan ngenali lan tansah bisa parek sehingga sawanci-wanci kita saged ngginakaken kagem komunikasi dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa menggunakaken sukma sejati menika pirantinipun.
Lajeng tujuan lampah menika menapa? Para Sutrisna, tujuan lampah ngawurip sejati, jati diri sejatine ngawurip menika estu manfaatipun wanci ageng sanget, ageng tur agung, supados manungsa saged ngenal lan tansah eling parek utawa cidhek marang sejatine Gustinipun piyambak. Lajeng saged mangerteni hakikat jati dirinipun, aku ingkang wonten lebetipun lan panjenengan ingsunipun inggih menika sukma sejatinipun piyambak. Supaya napa? Supados sampun ngenal, sampun ngertosi, sampun parek manungsa kala saged tumuntun ngawuripipun nggih, ngawuripipun sejati, slamet utawa slamet sejati inggih menika ngawurip Islam. Islam menika artosipun slamete sejati, sejatine slamet. Pramila mangke sinten kemawon ingkang badhe nglampahaken menika monggo dipun tata niate, dipun tekati ingkang estu, dipun jembaraken manahipun, dipun beningaken rasa jatipun. Amargi menika saged dados piranti utawa sarana gaib. Kagem napa? Kagem bikak siripun ngawurip sejati utawa sukma sejatine piyambak kagem komunikasi langsung dening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Lajeng pirantinipun ingkang saged dipun damel mangke inggih menika 4 wirid kunci pembuka sukma sejati. Inggih menika kunci kangge terhubung kelawan aku ingkang akunipun piyambak ingkang wonten jero. Inggih menika sejatinipun aku utawa sukma sejatine piyambak inggih menika panjenengan ingsunipun piyambak. Lajeng 4 wiritan kunci kala wau mangke kedadi amalaken sakbibaripun laku prihatin utawa laku tirakat. Lajeng wirid ingkang kalimanipun menika wiritan kagem martobat jati. Inggih menika wiritan kagem supaya tansah jiwa raga kita suci, resik, batinipun bening, rohaninipun padhang, wadhahipun alus, lajeng sedayanipun bening. Supados napa? Menawi sampun saged wiritan kagem bikak hijab utawa rahasianipun sukma sejatipun, lajeng wiritan ingkang sengsal kagem partobat jati ingkang nyucikaken jiwa raganipun. Pramila piranti kala wau sampun andadosaken kita dados manungsa sejati ingkang sampun siap jati diri ngawurip sejati inggih menika jati diri sejatine ngawurip. Lajeng tata cara lakuipun dos pundi? Monggo dipun wigatosi. Tata caranipun wonten kalih. Inggih menika kedah tirakatan rumiyin utawa prihatos rumiyin. Tirakat ingkang cara setunggal inggih menika saged ditindakaken namung 3 dinten berturut-turut. Kita hanya memilih tiap 3 hari berturut-turut dalam 1 minggu menika wonten 3. Yaitu hari ke-40-an atau hari 40-an kukuh ingkang sampun medharaken insyaallah ing edisi 011. 011 menika kita bahas medhar babakan dina 40-an. Monggo panjenengan pilih salah satunya yaitu 3 hari berturut-turut dengan cara melakukan tirakat puasa mutih 3 kali 24 jam. Inggih menika tata caranya sauripun ing dina pertama dados umpama dina pertama hari 40-anipun dina Senin, kita minggu dalune harus kita sahur jam 12 tepat 00 kita sahur. Sahuripun mutih inggih menika jam 24.00 atau jam 12.00. Bukaipun mangke jam 12.00 besokipun. Menika dilampahi ngantos 3 hari berturut-turut. Dados menawi kita sampun sahur jam 24.00, bukanipun jam 24.00 besokipun sekaligus menjadi
kagem sahur untuk puasa besokipun. Jadi hampir sama dengan makannya itu sekali selama 24 jam itu selama 3 hari itu. Napa nika abot mboten, ingkang abot mboten masalah posone, ingkang abot mangke meleke biasanipun. Kalau ingkang tata cara ingkang pertama kita milih tirakat namung 3 hari berturut-turut dengan hari 40-an. Monggo dipun buka malih babagan hari 40-an. Supados napa saged milih ingkang sae menawi wonten ingkang dereng jelas monggo panjenengan isi di kolom komentar napa ingkang panjenengan dereng jelas dipun tanggetaken. Lajeng tata cara ingkang nomor kalih kita prihatin tetap 40 hari berturut-turut. Dengan cara apa? Kalau 40 hari berturut-turut ini kita jalankan untuk sahurnya adalah hari Kamis Wage malamnya. Oh, enggak sahur, mohon maaf ini enggak sahur tapi tirakatan saja. Hanya saja selama laku kita mengawali hari Kamis Wage mulai jam 18.00 atau ba'dal maghrib. Lah hari Kamis Wage jam 18.00 ini kalau kita sudah tidak boleh makan 4 macam. Kita boleh makan selain yang 4 macam. Yang tidak boleh hanya nasi yang satu, yang kedua jagung, yang ketiga gadung, yang keempat ikan utawa daging-dagingan utawa kewan ingkang bernyawa. Menika mboten angsal nggih, dipun niteni sing mboten angsal didahar nasi utawa sego, jagung yang nomor kali ini, ketigane gadung, keempatipun apa wae iwak laut apa iwak kali utawa daging apa wae sing bernyawa mboten angsal. Lah ingkang gampilipun menawi saged saran kukuh langsung ae gawe tirakatan cara ngrawa ben mboten resiko nglanggar. Engko lali lek gak ngono. Ngrawat menika panjenengan saged godhong-godhongan utawa kulup-kulupan utawa gawe cara pala pendem kemawon. Sedaya pala pendem kecuali gadung angsal, nggih. Nginumipun ingkang dipun parengaken inggih menika toya pethak, kopi lan teh. Namung niku ngerokok dipun parengaken. Oh mboten pareng nggih ngerokok nggih. Nah menika kedah dilampahikan selama 40 hari dimiwiti hari Kamis Wage mulai jam 6 sore. Tutupanipun hari ke-40 ke depan inggih menika nggih jam 6 sore. Lajeng sakbibaripun ditutup baik laku cara pertama 3 hari maupun yang 40 hari menika harus ditutup dengan puasa. Inggih menika sakbibare tutupan kalau wau bengine sahur. Sahur dengan cara mute. Jam 24 malam lajeng mangke bukae jam 6 sore besokipun. Nah bukae mboten mute malih sampun bebas. Lah sakbibaripun laku tirakatan kalau wau atosipun panjenengan sampun siap untuk menindakkan jati diri urip sejati utawa jati diri sejatine urip. Lah, tata caranipun selama melakukan tirakat, panjenengan wiritanipun mangke namung wiritan ingkang angka 1. Inggih menika wiritan dasar kangge nglebetaken kuncaranipun jati diri sukma sejati kangge sejatine urip kangge urip sejati kala wau. Lajeng ngungelaken wekdalinipun kapan menawi tirakatan ngungelakenipun sakbadene titlem lan sakbibaripun tangi turu langsung jaga ekal longgo nggih dipan langsung napa miritakenipun menawi tasih tirakatan menika miritaken namung kaping 11.
Lah selama tirakatan kala wau tilemipun ingkang diatur lah menika ingkang biasane rada abot, tapi insyaallah menawi tekad insyaallah saged. Lah yang diperbolehkan tidur hanya 1 hari 2 kali. Yang pertama setelah sholat duhur sampai dengan sebelum sholat asar. Begitu mau dengar asar harus bangun. Dan yang kedua di atas jam 24.00 sampai dengan sebelum subuh. Dan waktunya tidur 2 kali. Sak bibare duhur ngantos badhe asar. Yang kedua sak bibare jam 12 bengi ngantos badhe subuh. Jadi selama sebelum jam 12 malam tidak boleh tidur. Des tirakat kala wau baik yang 3 hari maupun 40 hari wiridnya menika hanya wiritan angka pertama angka setunggal diwirid 11 kali. Nah kagem catatan mangke sak bibaripun tirakatan baru kita kedah mirid 1 sampai 3 yang dilakukan untuk badhe tilem maupun sak bibaripun tilem. Lajeng untuk wiritan yang kelima setelah tirakatan itu dilakukan 1 minggu sekali. Diwirid tiap habis sholat maghrib atau waktunya setelah jam 17.30. Nampun hari Kamis kemawon ingkang wiritan ingkang angka gangsal. Nah, wiritan kala wau estu sangat sesuai wekdal saat kita melakukan tirakatan menika bener-bener nglebetaken gaibun wirid, gaibipun utawa sirinipun wiritan kala wau. Inggih menika kuncaranipun kuwasane Gusti kala wau ingkang dilebetaken. Lajeng dos pundi wiritanipun? Monggo panjenengan wigatosi mangke khusus wiritanipun 1 ngantos gangsal badhe kuko cantemaken ing kolom deskripsi supados saged diganti dipindhat dicatet. Wiritan ingkang pertama unanipun panjenengan mirengaken Bismillahirrahmanirrahim. Tes putih saka bapa, tes abang saka biyung, wujud gedhong cagak papat lawang songo, isen-isane sukma sejati, gumantung tanpa cantolan, lungguhe batinku sing sekti, kanggonan wekasan urip sejati, sing diarani datola sipatola. Aku njaluk waskita uripku, mandi pangucapku, keturunan karepku, kasembadan apa sing dak sejo. Lajeng kita megeng nafas. Napa ingkang disuwunaken panjenengan pegeng kalian mboten nafas kala wau. Apa mawon panjenengan panyuwanipun menika kepareng dipun inggahaken. Lajeng wiritan ingkang angka kalih ditindakaken sakbibare sampun melakukan tirakatan lho. Yang belum melakukan tirakatan jangan mengamalkan ini, nanti resikone kukuh mboten wantun nanggung. Kedah sampun tirakan baru boleh miridkan ini semua. Ingkang angka kalih wiritanipun unanipun sukma sejati, gumantung tanpa cantolan, lungguhe batinku sing sekti, kanggonan wekasan urip sejati, sing diarani tulis tanpa papan kasunyatan. Lah wiritan ingkang kedua menika kangge menapa? Kangge ilmu tanpa belajar. Dados kita mangke kagungan kelebihan tanpa belajar moro-moro mengetahui. Lah menika gunane wirid ingkang angka kalih menika. Sedaya sesuatu yang gaib samar saged ujug-ujug otomatis kita nanti paham. Menika gunane wiritan ingkang angka kalih. Lajeng wiritan ingkang angka 3 unanipun Bismillahirrahmanirrahim. Sang Hyang Gesang kang manggon batinku sing suci, sing diarani sukma kirim, ya arane Sang Hyang sukma sejati. Aku njaluk waskita uripku, mandi pangucapku, keturutan karepku, kasembadan apa sing dak sejo.
Lajeng panjenengan napa penyuwunan sing diseja kalawau kalian megeng nafas kelawan tenang khidmat. Lah wirid menika inggih sami kagem hajat ageng kangge saged tetulung tiyang utawa nambani tiyang lan saged ugi menawi wonten hajat ingkang ageng mendesak ngagem wirid ingkang nomor 3 menika. Dan hajat menika boten saged dipun nalar kalih medis dan boten saged dinalar kalih rasio yang sudah tidak bisa dijangkau nalar atau medis menika ngagem wirid ingkang angka 3. Lajeng wirid ingkang angka sekawan unanipun Bismillahirrahmanirrahim. Tes putih saka bapa, tes abang saka biyung, wujud gedhong cagak papat lawang songo. Sedulurku kang ana wekasan, jagenen lawang songo. Aja kongsi ana apa-apa supaya sampurna uripku ana ing alam donya, ora ana gangguan apa-apa, tegese telu-telune ngatunggal. Lajeng kita megeng nafas. Napa ingkang dipun seja panjenengan, napa ingkang dipun suwun panjenengan aturaken tanpa nafas. Lajeng wirid ingkang nomor gangsal menika khusus mirip kangge bersanipun nglandhepno gaib kita, rohani kita, batin kita. Unanipun Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun martobat sarta nelongso marang dat ingsun dhewe, regete badan ingsun, gorohing ati ningsun, serenging nafsu ingsun, laline ngurip ingsun, salahe panggawe ingsun kabeh, ing salawas-lawas ingsun, ing dosaning ingsun kabeh, sampurna saka ing kodrat ingsun. Lajeng kita megeng nafas napa ingkang dipun hajataken. Lah menika kajat kangge nyucikaken hajatipun menawi saged penyanyuwun pangapura kagem diri kita, para orang tua sesepuh leluhur kita, anak bojo kita, supados napa sedaya keluarga kecipratan sugados jejeg lakune iso tansah suci tumindak tumandikipun. Nah menika kangge pertobat kana langsan wancinipun. Mila para sutresna ingkang minulya panjenengan wigatosi mangke panjenengan saged simak wonten ing kolom deskripsi nggih. Dos pundi dununge arti wirid-wirid kala wau? Monggo kula kupas sedaya satu-satu. Wirid kala wau inggih menika nedahaken asal muasalipun menungsa minurut kodratipun ingkang akarya gesang, inggih menika miturut Gusti ingkang Maha Kuwaos piyambak. Bersambung ing bagian kalih.